Wangtu-wangtu kula aturaken kunjuk wonten katun kula ingkang putra Pringgondani uga ngaturaken sembah pangabekti Wandrawati. Sembahku katur Pakde. Ya. Antarja Gatotkaca wah Antasena banget panarimaku dene sira kabeh ngaturake pangabekti lan uga mongkok sarta bombong tiasengsun dene jeneng sira kabeh bisa netepi jejiban ngundurake wadyabala saka bumi kaca kang dipandhegani dening Prabu Nagabandha. Nanging mangkene ibarate wong kang ndegawa ora saya enteng nanging saya abot. Nanging saya abot. Apa to sababipun? Merga rikalungguhan samengko
pepundhenmu kabeh para Pandhawa lagi diboyong marang para dewa menyang kahyangan Suralaya manut panarawangipun wa iku kabeh bakal nampa pidana karo Prajawata kang kaya mangkono para putra-putra Pandhawa aja kok gagas nganti kandhas sajroning tyas nanging kepara malah beteng sing kandel jagang sing jero siaga para putra-putra Pandhawa kagiatri sang kapirang murinangkul dinempet dosang retnaning bawono kosek Pakde anut saka panemuku jaremu rikala semana Pandhawa karo Pakde Kresna ki ibarate kreta jaran sak kusire. Dene kreta lan jarane nemahi bebaya. Ewa dene kusire kok mung meneng wae. Karepmu kepriye, Pakde? Ripalungguhan iki para Pandhawa lagi didadar, lagi dicoba dening kahanan. Tanpa beda kaya wiwitan kae lamun to saya dhuwur godhonge saya dhuwur wite saya akeh godhonge tartamtu saya banter angin bandang kan rajang wit mau ewa dene nadyan to wit mau kena barat lesus lamun to oyote kuwi bakoh oyot kuwi ibarate tekad kang suci lan luhur mula Antasena Ripalungguhan iki wis karben tanpa Prabu Ndarawati gandeng Pandhawa kuwi ambeke luhur suci mesti wae bakal manggih Basuki Antasena.
padya Goro reka kiri Astungkara sidang saring bawana langgeng wayah dudu wayahana buta ngamuk Mara gage sajarwa kowe sapa Aku Dewa Amral ya Saka ngendi ora kathah ora pernah aku ora duwe omah langit sebagai atap rumahku Banjur wigatine munggah kayangan ketemu karo Bathara Indra ana apa Aku mung bakal ngelikke karo para dewa Hukum-hukum lading mung bakal mbleh karo kawula cilik. Ayo, ripalungguhan iki nganti doyong terus adeg ing adil tak ora arek Suralaya wah cemplungke neraka jahanam.
sangsaya kaluwararas abyor kang lintang lumekap isti sunya tengah wengi lumrang kandaning puspita karyaning putyanira sang dwija marang swaraning madu branto mangungsung sarining kapan bocah bajang iring Ratri Yuang Candra Purnama Sikti Lintang Rarasku menyerang rengganing antariksa silir kang samirana sidhem pranawing dalu tan ana janma kang lumaku nalika samana anyarengi mangsa ketiga Desti Sunda gagak baka kekes kawuran atis labet kaprabawan dening Hyang Bayu ingkang lumaksana nyrambai sining bawana risaksana Hyang Candra manjing ancala desa Banjar Dawa wis katingal ngigla gantya ingkang winusa ingkang mapan ing padukuhan Karang Kadempel jumedhul ing sangya repat punakawan catur ingkang nyirep gara-gara ingkang wonten bumi Nuswantara Kilurang Petruk atetengok ambeksa jejogetan kanthi ngagem slendang biru kedatas maku nyawang slendang biru
batin setiamu. Ya. Siro. Selera. Yo, so. Tetap penuh janjimu. Lereng sih, Kang Gareng lereng sih. Ngomong apa ya? Sakuwi mung anane mung seneng Kang Gareng, tenang, seneng tok. Senengku tanpa Seneng upamu. tanpa. Senenge ora kaya wong iki. Wong iki wong iki tok. Kopi wengi. Ayo, sak lagu kopi wengi. Iki jame iki. Aku ora ro kae. Petuanan. Ya, Ah. sing kapisan ya tetep ngaturake panuwun. Ya. Bareng Mas Andri sekeluarga tepuk tangan. Tepuk tangan. Karo ibu. Nah, Ayah dan ibu. Ayah dan Ayah ibu. dan ibu. ayah dan ibu. Sehat selalu. Uti. Ayah, ibu dan Uti Ayah, sehat ibu, dan selalu. Uti. Lakaku. Wah, tenang. Tapi ngerasani kene dadi omah kedua. Rumah kedua tumrap bocah-bocah, tumrap paling tenang. Paling. Cerita saya ya Kang Gareng iki cerita. Oh, cerita. Iku baru jam piro to? Iku durasi sak sahure iku tenan. Disponsori oleh Capin. Nanti wong iki. Aduh. 50.000 pertama yo. Pak Pitu. Hotline 23. 23. Pak Peng. Cerita Kang Gareng cerita. Ya. Tenan aku ki lek karo Mas Andri wis tenan. Apa wae wis koyo wis dadi masku, dadi bapakku, dadi kancaku tenan. Kalau dirangkep wong wis hitam ya. Ternyuh tanpa apa-apa tenan. Ternyuh banget. Aku ki melu Mas Andri ki wiwit 2016 2017. Zaman semono yo sik nyimping, melu nyimping. Ini mau montoran wong loro, biasanya aku montoran dhewe sampai gonceng Bu Mukilah tahu. Kang bundungane mapak Bu Mukilah yang gonceng. Ngomong motorku yo ireng kuwi. Bu Mukilah ngono ge, nggawa tas koper. Ya Allah. Wis tekan kan. Ya teko nggon iki. Lakonku tenan karo Mas Santri karo Pak Cito, Mbah Murani ki yo akeh. Ya, terus ya Akeh tenan. Kalau zaman semono ki ya dhewe mrenek kancane aku ki mung dhewe karo masih cah loro tok. Ning ndongko mulai ndongko ki sampe tau ngantuk meh nyemplung jurang. Pedaan wong loro aku apa ngempet koper Mas Andri ngarep ngempet eblek. Lho kok montorane piye ngene? Madeg. Turu ning masjid Karangan kok bablas setengah jam 09.00. Oh, alah lakonku tenan lakon. Carita mula iki sejarahe mlumpuhe bocah-bocah ya. Sejarahe piye iki? Api, sejarah seni. Asu terus secara seni opo? Sejarahe seni misi mini budaya. Perdamaian. Zaman corona iki yo melet-melet kabeh. Ora apa-apa. Jenenge seniman ki cara utek ki kudu tetep mlaku ngono wis. Saiki yang brongos kok. Rekake open recruitment kae. Terus latihan ning SD piro? SD piro? 3. Siji SD 1 Prambon kono nek gamelan glandan ning kono nglumpukne bocah-bocah kuwi
Biyen nek utara enek bocah 100 sang. Hidup loh. Lah kok karek 6 glintir. Seleksi alam ngono kuwi lho, Pak. Mulai iki nostalgia anu Kang Gara iki. Biyen iki lek orang gebyakne, latihan orang gebyakne wong ora. Latihan ki didelok wong ning bale Prambon kae. Sasat sesasi poso iki ya poso kaya ngene iki. Sas poso utuh seminggu ping pisan karo kupatan sampai ditanggap ansor bareng. Mongko cacahe cara vocabulary iki ora ngakeh kuwi wis tanggapan lho. Nek yo ngono ki kudu didadar to, heeh. Mulane dadar mental ki penting. Warni piye, Pak? Nah, Kota latihane karo tangga. kok ngono lho pancing aku iki sok lali. Aku iki sok lali. Lek munggonang koyo niti watu le. Ya. Muga-muga Mbak Warni mancing kasuwargan Mbak Warni. Zaman sekolah iki sing nunggoni Mbak Warni. Mbak Warni. Enak loh, teko wong ya. Ayo lho niku. Teko lho. Iki cacahe pancet ae iki. Kaya numpak jambret ya. Sing nunggoni Mbak Warni kuwi. Diwarai bola-bali latihan. Bola-bali latihan ra tanggapan bubar bae. Sopo cek Swargi? Pak Bani, nunggoni. Apa Monggo bocah-bocah ki lho wecut lah karo Pak Bani. Monggo nunggoni nganti sahur mangan sahur. Pak Bani ngetone Danhil. Pak Bani ngetone Danhil juga karo bocah-bocah. Monggo kae cikal sik SMP lho. Cikal kae sik SMP kok wis banter apa. Yo kaya kae bocah nyarong-nyarong bonake yo banter rambuh iki sapa sing marahi. Yo kowe ngono kok. Gurune sampemu kok Gurune yo. Pat. Ya. Mula tenan senengku tanpa apa-apa seneng banget sing maune aku ki mung dhewe terus ketemu bocah-bocah iki dadi kanca dadi ning bajingane lek pas mangan traweh minggat. Nek nyeblak. Kok awake traweh no mlipir rokok. Tae apa? wong magrib ki mlumpuk akeh. Magrib wong loro akeh. Lah aku ki traweh ning musolane Bali kae mung wong pira Ning bale no, traweh ning bale. Bale musulan lah sedeng. Traweh ning bale. kok ra sedeng wong ra sing traweh ra sedeng iku. Ra sedenge piye ta? Kan wong loro. Melipir ning anu. Mula ya kuwi. Pak Kapten ora Pak lali. Kapten. Gopur. Dan mulane lek karo wong-wongan Prambon kaya Dimas. Sok apa? Mangi aku yo ngundang anu. Ngundang Mas Totok barang. Wong ndelok storyku. Engko rene nggone Cak Andri yo ora moro. Cak Andri njaluke. Anu, dolan anyar. Cak Biyen boloku pakaiane Prambon ki sasat. Mulane biyen ki saben malam Minggu ki Podo ae karo Ade. Widih, Mbah Rum ki kaya ibuku, tenan. Mbah Rum kaya ibu aku ki turu sofa kae, kok sofa. Kursi kae. Turu kursi kae, turu kloso barang. Nunggoni Mas Andri nyungging. Dagongi nganti padang. Biar nganti jam 7. Dagongan iki isine teko, Mas. Gabit penyu iki teko apa? Teko penyu ngono. Cauri teko penyu. Oh, sing goblok gapet penyu ya kali saka penyu. Yo jenenge ora ero. Jenenge obras-obrasian boleh saja. Mulai lek ku ngemi tenan karo bocah-bocah iki. Ah, wis jadi adi-adiku dadi. Ya adik aku tuwek dhewe ning kene. Pecah. Nganti tau bubrah. Meh lo. Saka mini budaya dadi misi perdamaian. Ya kelakuan bajing. Iki buka iki. Buka. Mau niki jenenge iki mini budaya enek Mas Andri. Bocah po enek
kedadian aku kaya pas ning Surabaya ora roh. Susah Krakatau. Betul kuwi sing ngabari iki piye sesuk sida wayangan apa ora? Yo sida aku ki yo wong gena sida tenan. Weh kowe ora ngecek grup tak buka. Lah, dong banteng kae. Gobloke nopan kaya aku ki anu lho Mas, aku wis ijen tekan ngendi kowe iki. Oh, grup emang siji ijen mau lewat ngendi kowe. Kelakuan kowe bayi-bayi grup bisu bubar ya. Monggo kae tirakat tentang guneng kene Agustus kae. Dilalah aku ki Agustusan nate nggone cikal. Tak parani cik ayo. Akhirnya terbentuklah grup apa jenenge? Misi Perdamaian. Untuk mendamaikan Mimi Hidayah. Udah tobat kan. Kita tak klumpone cara beling pecah tak lumpone. Mas yo do rusak kabeh pakai tak lumpur. Kita ituane digetak-getak yang mincet. Tapi muga-muga awet ya cah awet. Awet. Mula aku yo nggawa bocah loro kuwi yo ben gabung dadar mental padha ae karo bocah-bocah bareng. Dia ngawite yo cikal ki SMP yo kan. Ya to, heeh. Ini tenan. Awete bocah-bocah iki gara-gara kabeh nggawa kertune dhewe-dhewe. Dadi ora iso mbantah kok. Kabeh lakone padha aku Nopan, Bagus, Cikal. Sing tentrem mung bejo. Kabeh lakone padha. Alhamdulillah. Ngaturake panuwun uga kanggo para warga ing Griya GTAP Griya Taman Agung Permai Indah. Enak indah. Enak iki budaya to, beh budaya tenan. Yo pas kejadian bubar kuwi, engko bocah-bocah ra roh, bocah-bocah sing ngomong dhewe karo bejo ya. Oke. Ero kaya rame nek ra urung. Malah bayaran ya kan. Malah bayaran. Tenan. Anu lho jarang-jarang longko, jarang-jarang longko. Perumahan kok anu apa? Gelem budaya. Sosok anu lho to ya. Kabeh anu keganggu ngono kae heeh. Monggone Mas Yoyo kono sampe gawe studio kedap suara. Lah dhewe iki wong ning emper kok diolehi. Kaya alhamdulillah. Aku sing gerae terus nyobarang iki mang lho. Nopan sida wayangan tenan. Tepuk tangan kanggo Nopan. Tepuk tangan. Muter. Muter. Ojo, paling delok. Nopan ki sapamu adikku. Ning lek cara ning Sanggar Tegal karo Nopan ki kakangku. Sanggar ngendi rasane gawe ning Jati. Nopan ki ning kono ki wiwit kelas 2 SD. Kelas 2 SD ki wis gladen. Lho, pinter. Aku ki rong dong wayang iki wis rondong banteng ki wis ro. Aku ora roh belas. Lah kowe mlebu aku kelas 1 SMP, kelas 1 NTS lagi mlebu Sanggar. Bocah-bocah pentas aku mung nonton. Dadi sing pentas Tegar Nopan kuwi aku mung ndelok. Mula kae kakangku. Lah, Nopan kuwi kan biyen dadi kembang lambe. Nganti seprene Sampai Rome. mula yo kuwi ternyata biyen enek isu. Nopan ki wis lairan cegeh mayang jare mlebu jaranan. Nah saiki duwe greget tuku wayang. Alhamdulillah. Surtayu anu, boleh kameran, mau kabar. Ndi, Mang? Ora lali lho, sitoke ya hadiah banget. Ojo Sampai greget tuku wayang barang. Ora lali.
Nora Lali sing situ dia. Kira-kira. Lah, kira-kira. Ya, ya kuwi. NN. Meleman. Jenengku lho iki. Sopo? Nopan. Nopan nang niono. Sampe iya lho. Nopan nang niono. Iya. Nunuke Nopan. Nunuke Nopan. Enen nunuke nopan jeneng lendu. Nembang ora, nembang. Ngebos. Kaum rono sejatine urip. Ini kalikan kaku yang berjumlah. Kaya bosnya Selama Ido Tomo iki. Ono wayang. Dalu iki. Ayo. Aku ndak iso. Kayak iki kecerdasan tingkat tinggi. Tenang. Kecerdasan tingkat. Masya guru wilangan karo guru lagune ra cetha iki penting kena. Oh, enggak kene kowe. Gaduh. Sira urip haneng donya. Bebasan Biar nyatet maneh ayo. ora kok takon San. Tai. Ditai Nopan kowe. Wan anu ha. Prabendoro. Urung tekan kono. Makroke Bendoro. Kaurono sejatine urip sira urip aneng donya ayo bebasan mung mampir ngombe Mobil 423. umpama manuk mabur lunga saka kurungan nek yang yo